Maju yo, bareng maju kabeh. Lo, inyong melu, inyong mas. Mati aku nak kunir pito, yo mas. Kasih ane lo kantoro sampai di. Bingung ya mas nanggung no kenang uyut awan mas melintang koyenti awas oh ah ah eh ah oh ah Yes.
Astagfirullahaladzim, ingin ngene kaki pentul, lemu-lemu gede-gede kayak mangane yeah. Kayak anaknya banget itu. Alah, ya mangane yake banget, wong nang kene wis pindho. Iya. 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 Siki anu wengi metune sing gede-gede tok, sing cilik-cilik ora metu. Ora metu. Iya. Sing aneh-aneh ya dulu. Iya, aneh. Nah, ge sing putih-putih, nah ya. Iya, noh, iya. Yang nuter ya. Baru. Oh, iya, nen. Iya, nen. Pegah, iya panas. Ya pegah, ya panas. Darani sih. Iya, iya. Mulanya jane manggu aja metu terus mangslup, iya. Ucare. Ucare, iya. Ekin, ekin ya, Rut. Ekun. Nganggone apa metune? Iya. Iya. Oh anak kode. Sing penting nganggo katrok lah. Iya. Allah. Ya gerorangan tuh ya melangko lari di layu. Iya. Yes. Masuk kang. Iya. Iya. Kikari sing. Iya sing aneh-aneh. Oh iya. Iya biasa. Sigro. Iya. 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 Oh. Iya. Ah. Thank you.
cok. Ser. Can, ngerti sawer kencan. Ngerti sawer kencan. Kucing ngerti sawer kencing. Ngerti sawer ngalor keh. Ngana ngalor. Eh cing ya, kencing parani cing. Ya, gue parani gue. Ya, matur nuwun lah. Aduh. Eh, teneng meledeni temen ya. Dah, iya. Ego nama. Iya, nagane Angling Darmo wis metu berani, yeah. Wis metu. Temalan deh. Yeah. Kucing nganteng banget, Rul. Den. Kucing nganteng banget. Kucing nganteng banget. Disawer. Sebab oli duit disawer. Oh, nama bapak. Matur nubun apa? Nah, kaya mama segar nyawer maning. Nah. Maring sing abang awe-awe. Ya, ya kaya. Yuk, kaya udane. Ya, potokane loman. Ya. Podokane duwit tergemampang. Iya. Kowe kethek, ketheke ora ndengae lho ora apa-apa sing penting pendule. Ketek ora usah. Iya. Alhamdulillah. Iya. Penayagane bae. Barung akeh ya ngomong matur nuwun ya. Iya. Niku ngantos antos Pak niku gadile anu mandan ya matur. Landep. Matur nuwun Pak. Langsung dilak-lak. Moga-moga ya. Sik banyak rezekine. Lah apa kamu duite gigal kamu. Sudah tetutur maning. Iya. Ya, moga-moga panjang umur ya. Alah, alhamdulillah. Bok sere sampah ya tuh. Lah ya ki barongan oli piranan nggih. Nah. Bok sere sampah kok dalam maning mengeneh nyawer-ering sidet karo. Iya. Nah. Ke kucing-kucing ya. Kucing, singa, macan. Nah, ya. Kucingnya anak, kucingnya bisa kemedep. Ya, teyeng. Nah, ya. Terima kasih. Ya, lah. Oke, terima kasih. Ya, matur suan, Pak. Walah. Dengan maning, matur nuwun. Bunga, eh. Kue bunga yang disabar. Ya. Nah, bunga, ya. Loh, terus gulingan. Iya. Iya. Alah. Kayak si ngoreng kandahan baik ngesuk garet ngendi gue apa ya. Iya. Iya. Ya kenalan ora apa-apa kenalan. Mbok jere sampah ya. Menyambung silaturahmi dadine sedulur kanca batir. Iya.
ketemu nang kana-kana. Iya, daripada mancal sendek kalah mending meleren nang omae kancane. Iya, aku aring dong ganu kiye dong jenengan aring kanggo nang kanan. Nah, kan bok cere sapa. Iya. Kayak kucing apa no gimeteng ya dul. Kucingnya gimeteng iya. Lemu banget. Kayak anu gimeteng. Yang ngomong bibit lah. Sangat bulan iya. Ih iya. Kayak nergane larang deh. Oh ya orang larang amaning iya. Kayak nggak tukuk anu sih. Iya kurbain iya. Nah ya walah. Gue pati kelalar lah. Kira selek panas kucingnya. Oh selek panas iya. Ya kiprah di situ apa-apa yang terus ngeliat tempat apa, ngeliat tempat panan apa orang sih? Iya, iya. Iya. Oh, dan ditabui? Oh iya, iya ditabui, iya. Nganggone, iya. Yang manut lah anak ini, iya. Gerb boleh tempat apa-apa iya, dulu? Iya, oh iya ngeliat jere kaya ramane ngawe-awe anak-anak buri, iya. Iya kepanasan, iya. Alah, melasi banget. Mulanya kau dengai wedang, ya. Aku pirang-pirang, ya. Iya. Ya barak siapa panah yo, Rit? Iya. Iya. Hei. Iya. Batir sing diweni nyong sing terima kasih. Nyong padahal melangah kawet mau ora dileboni. Nyong bekat mau mangga ora dibayi lah. Kayak pengantene sentimen kayak karo nyong. Masa baronge disawer sing ngangon ki ora ketut dene. Apa maning sing ngangon sing wis bopong lah nyong ket mau nang kene mangga-mangga ora tempa. Nyong sing ket mau mangga-mangga gondange aur. Iya. Lah kayak malah sing oren gelem oli nomer kae lah. Iya, wis cakot-cakot. Wis aja ditakut aing kuwi do mae. Iya, nau deleg, ya malah deleg, iya. Alhamdulillahirobbilalamin. Alah, ya ajen biru kabeh. Biasanya yang gersinan tengah biru temenan, iya. Alah, dang, ya. Omongan barong loro ya loro.
Sate. Iya, wis. Sate. Lah, kepengin madang. Busuk-busuk. Wis, yang wong terus madang niki lah. Ya. Ya gedang-gedang, ya. Ya gedang-gedang, ya. Iya, gedang-gedang. Gedangnya gedang temenan. Ya, ya sate. Sate iki ya. Iya. Nen, kok duitnya 2.000? Nah, kok disit, aku tuh golat sing cakilan mau nanti ya. Oh iya minta uang, iya. Saya tahu kamu minta uang. Tadinya kamu kan sudah cakilan ya. Iya. Karena kamu sudah cakilan, benderanya kamu 2 ya. Kamu juga 2 ya. Ini yang sudah cakilan ya. Hah? Ya, ih ajar rebutan. Terus recel eh ana sing pindho iya lah nyong pendul loman kono kana lah iya ora tak bahas sing penting bocahe padha menang ya iya den iya mangan gedang make nah oh kendurwone mangan gedang oh teyeng ya make mangan iya alhamdulillah kin anu ke barong oh barong terus madang ngene ngelih iya. Alhamdulillah nyong donggelet tempan payu ya kepen ngombe ora iya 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 ya apa jere kenang selilit apa ya lelah ya nas lilite barongnya. Ya, di mana sing seliliten? Orana, oren seliliten aku lah. Oh benderane wis tok bage niki. Ya, lah nyong ora umana sing penting. Ya, bocahe lemena. Nih, kenang selilit. Wis, iya, yuk. Ya, hampir empor tibakna kudril ya. Ya oke. Okay. Oh ya sip tenang Mas. Iya. Ya jelas anu sing main ya nang nyong. Nah, yo. Kon gupak sedela pir empor tibak mah. Ya. Ah.
pecat nih sing sabar narimo kowe kudu eling lan mas moto.